kok kene krungu. Sayang ngapunten saestu yen dering saka nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana tinali-ali Riti ini ndo karo Pak Endo mbok kepiye carane. Aku Satpol PP lho iki. Nduk nyanyoni taman lungguh ana kabeh, Nduk. Ora perlu dikencengel Nduk ya. Dosa. Nah. Kan. Kuwi yo ngawur kowe iki ya. Kok sapa jlo. Sik mesakne iki mati lho. Koncoku mati lho. Kayak batang. Pak helmnya lepas dulu Pak helmnya Pak. Ngawur nih kan nih. Pas brutune lho. Wah. Kowe iki mbok semaya Semayanan sik. Hitung apa piye? Langsung ayo. Ya langsung. yo Ya. Bang. Yo sama Denny Ken Salindri. Sekali lagi tepuk tangan untuk masyarakat Tulungagung. Luar biasa. Ya. Aduh maju sini Nduk, apa Nduk? Saben dina ora sani ra karuan ngombe kopi legi ning rasane wae tenang mangan lele rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong randhe.
biasa lagi ngaten nggih.